ya, bisa $40. Saiki? Saiki nanti kan jadi antara 59-60 lebih. Tegaknya $2 lebih. Full tanknya biru aku? Bisa $40. Enggak, berapa galon di sini? Mendekati $60 atau lebih. Piro, telulas galon. Nanti mendekati $60. Di sini $40. Kudu 93 apa piye? Saya ambil yang premium. Kok enggak 89? 89 rapo apa toh? Ono tulisane apa ora? Aku suka sing premium. Ora ngaruh toh? Ora ngaruh. Enggak ono tulisane. Si. Si. 73 saiki. Soalnya gue njipuk sing kuwi. Ora ngaruh iki mbok isi biasa ora ngaruh to ora ono tulisane kok. Terus aku premium terus. Oh, gak ngaruh neng bensin neng anune engine kuwi. Isen ono sing biasa wae. Kecuali lek sing ono tulisane premium, itu harus.